Oh, Masya Allah. Tang malah Jumatan kancane malah turu karo dhewe sampeyan. Walah ya. Kilo berjumat kudune iki Jumatan malah datang pantesan. Bet. Alah Jumatan pantesan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, enak ya. Enak ya. Jam piro? Ini apa tuh? Cek jam. Jumatan men. Apa Jumatan ya? Telat berarti nih. Oh, kowe lo. Telat kowe. Aku wis dhisik lagi mulai kok. Gak mulai kondi. Jumatan ndi? Jumatan yo ning kono mau masjid ning kono tok. Lah Jumatan ning ndi? Aku nang ngetan ae wis aku berarti kowe. Ya, kowe lo. Budal kowe apa-apa wong ora ndek apa-apa. Nduwemu sendal tok nyal. Baru mau lipat dulu. Wis Jumatan aku. Anu, bulang ngono. Gak terus Jumatan aku. Jumatan kondi. Iki lho kan tak cantelan kono sana. Lho, pambi kan meneng kono kok kira-kira. Yo bar tak gawe mung. Iki lho, mentang-mentang enek masjid ditutup PPKM terus turu. Aku wis Jumatan nang. Aku wis budal sik dhewe to. Pas wayahe kok. Napa wae Mau masjid dekat mau wis lagi turu. Lha wi, ilarmu ra karuan wi. keringet dulu. Lha nyepres lho. Keringet. Ya, Keringet tok nengkel. Batang. Aku keturunan dulu lagi buka budal kowe. Lah biasane kowe lak yo ndisiki. Di sini, nah aku kan biasanya khotbah tuh, Bang. Aku ini kayak jadwal, berarti aku ini ngomongin Khotbah apa? tubuh yuk. Ya badanku ki yo mikir aku ning gak fokus aku. Biasane ki anu. Ini agak bener dia udah sunyi. Nah, kamu tak jadwal ya. Aku bar biasanya lagi bar di kebon tau. Aku tak pernah mesti ngomongin. Aku bendina aku. Bendina minggu. Jumatan bendino. Minggu maksudnya. Wong Jumatan bendino lho. Bendino. Jumatan seminggu pisan malah ditutup masjid ya. Lah ya perjalanan lagi. Lah kok malah bendino Jumatan. Enggak, aku jadwalnya kan dikelangkain bendino. Beda hari. Langkah ini bendino aku juga. Sojo lain Jumat ngono masuknya ngono. Jadwal medok bendino. Dia kenapa bro? Sajane kok bahagia. Bahagia kamu iya no. Mau ning kono ceritane apik kok. Apa? Apa? Cerita rondo-rondo. Pasti ada apa? Ora. Mosok iya. Cuma gak mau bahas anu surah. Ya ini awal surah lagi ya. Makanya iki koleh dikurangi. Terus polahmu diukurangi terus kowe turu ora Jumatan. Oke, aku Jumatan dulu kok. Nyipi ya paling. Ora aku nyetan emang bareng sapa yang mencari liwat. Sok kenal iki. Gak, ini buluku akeh to. Aku melewati sapa. Lek. Ya iya belum makan kadang ning warung ora tau nggowo dhuwit kok. Ya tuh gelmu iki dicek kopi ora tau dhuwit pucuk lho. Ya pas tepak. Ya piye? Suka gajah urus bayu. Gegek suket gajah. Ini pondok iki gajah. Suka gajah mungkin tempat ya. Wis to. Iki alasan tau Jumatan ki yo penting. Kayak aku tenan ini. Lali tenan iki Mas. Tak kira ini Sabtu. Oh Allah. Kok ngiramu Sabtu kok gak malam Jumat? Ya kuwi. Jumat ini aku harus metu di bengi Jumat. Ya iya, lho nek bengi metu lagi mau kok lali. Kayak nyentul. Kaya sok duwe pacar kok iku ilang-ilang dina Sabtu. Aku wis sunah Rasul kuwi sini gak malam Jumat. Malam Minggu ya sini. Nah, sunah Rasul berapa iki? Yang jeding nyabun itu ya. Pantesan berat mlebu jeding kok celok. Ayah men. Gak nang anak-anak kok. Delok main paen. Wah. Lho we begejile sapa le? Anu gone Si Men. men. Celaya. Pas senarane sampe. Aku delik jare masuk mlebu. Sama aku tempur ning nemu. Gak lah aku gak tau. Kalau jeding maksudnya. Kalau jeding. Yang beri jeding. Kan ora kata wong. Terus apa? Kegiatan apa berarti? Dia rokok ya? Yo duwe no. Ndi korekmu? Mbok tekan ndi mau?
Dalam lemari enak gak? Oh, alah, kayak kene lho ora iki. Ndi? Join kok, jadi ora aku join tak. Iya. Sik. Asbat ya golek dhewe. Iya. Saya kok. Golek Kok asbat. kok ngantane. Ya, asbak aku gawe kan yang dia kira-kira. Asbat udah plastik apa itu? Itulah aku duwe dhewe. Ayo, ayo. Oh. Iya. Masa. Asbat kok nggawe iki. Cocok kok. Makanya Jumatan. Kita tunggalin. Ini ganti rokok. Kita tunggalin. Ganti ya. Makanya Jumatan. Hadiah Jumatan. Anak sekolah wis jelas ya. Tenan. Ini bareng jaluan ya Pak. Hah? Bareng jaluan gitu. Ora lek. Tapi Yo mau ditawani rokok ora. Yo jelo to lek anu. nah, berarti awakmu ki kan akeh sing seneng awakmu berarti. Yoga. Nyatane kan saiki yoga ndek jojo. Ya sudah, tapi dari sumet join sih. Kopi. Oh, Pak kopi ya.